Cuaca akhir-akhir ini nggak menentu ya guys, kadang hujan, kadang panas. Di sini aku rindu, di sana jebule blas ya Allah guys. Halo, assalamualaikum. Pagi ini bunda-bunda yang cantik, bunda-bunda yang baik hati, tidak sombong, ramah, dan pintar memasak. Hari ini pada nyayur apa ya kira-kira? Ayo malah aku masak ae, iki aku nyiap nih wajan, wis tak wae minyak ya guys. Iki aku garek ngenteni apa jenengane minyak umup, terus mari ngono lek wis umup bumbune tak cemplung. Wis pokok pas nyiap nih bumbu, pas ulek-ulek ora tak video ya guys. Aku yakin bunda-bunda yang di rumah udah pada jago, udah pada lebih pintar daripada aku. Iki bumbunya juga ya simple guys, seperti biasa, cuma bawang, brambang kayak gitu aja udah, cabe yang penting nggak ketinggalan cabenya ngono ae. Wis ketebak to guys, aku kira nyayur opo kan di awal video udah tak kasih tahu itu apa. Itu namanya jantung hatiku ya guys. Ya bener banget, aku hari ini mau numis jantung pisang lo guys. Untuk jantung opo engko dikirain jantung opo. Singkat wae ya guys, iki jantung hatine wis tak lebokne nang jero wajan. Wis pokoke ngene iki, semono tak osang-oseng ngene iki. Aja lali dikoreksi rasa ya, kira-kira lek wis pas, wis mantep ya wis lah piye to iki. Tapi nang aku tak wae air sedikit guys ben bumbune tambah ngresep ngono. Aja lali ora ketang dilut ya, ditutup ngene iki lho ya guys. Setelah ditutup iki guys, penampakan sayurku ya iki ngene iki. Iki rasane jan wis pas ngono guys, sesuai karo angen-angenku. Enek pedes, enek asin, enek legi, wis pokoke campur aduk dadi sitok ngene. Iki emang sengaja ya guys, banyune enggak tak garing nih karena aku pingin enek sing nyemak-nyemake titik ngono, enek banyune enek duduhe ngono lek kau ngarani. Ya wis lah guys, ayo guys siap nih sego sing anget. Iki sayurku wis mateng, monggo sarapan. Dadah dan salam, bye bye. Iki jan rasane enak tenan guys.